Tur dasare Mbak Mimin ya wis tobat tenan. Ayo, syukur. Neng kene iki lho letake FKUB iki neng kene iki. FKUB. Ora mung ngrukunke umat beragama Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha ning nyatane rekor pada malam hari ini ngrukunake wong lanang, wong wedok karo bancine pisan. Ngono kuwi. Ning iki multi talenta. Temenanan elok tenan. Ditampilake yo iki mereka berdua wis rawuh. Monggo cublak suweng Mbak Mimin Apri duo sinden Klaten. Yo. Oh. Hai. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri? Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Nah, Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku nggih, elok. tasih ngoten, nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak. Lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sirih ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek, Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Ndek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban siladan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa bintang tamu. Tak kira kowe niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni dalang kondang urutan kan diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Lapisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo, ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki maksudku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Tutut ya madolke. Wong jene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampe nengok. Sik tak leganane. Nggih, kula bagekke. Nasional men mengakui panjenengan wok-wok kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya era. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau Sampun kaping kaping mboten amuk dalu
menika. Idune montrat-montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kosek. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri. Sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Nggih. Ayo. Nggih. Wah. Iki kok ketoke aku ki cacar air apa ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sing den pawakan begenggek iya ngono kuwi. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piyane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Jare iki lho, malah nyapu dalan. Tau pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta wong agem nyampe. Wong wedok nganggo nyampe ra ya nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayu jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ana kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kaya trek rekote elek pamane. Lah Sukimin ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bake kintel. Intel. Oh, Intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Heeh. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki rak liku mangkal rak ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang rak ya dadi malah Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh sak gaduk kula sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tetapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa trah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon KLDI, MTA, KNU sing ora nindakake sing ora gelem rukun sing gawe cerah gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal beragama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, kula takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to. Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok.
Lah nek kan wis bar salat wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok Le jeneng kuwi kok Le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? mbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Soarki Simbok. Dados simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Oh. Ning mesti ngelingke Le tangi sik. Kok Le? Anu nduk. Nduk tangi. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksude. Telek Le Sukimin. Anu nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Iso disalahne Nduk lho. tangi sik. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah NKRI satu harga ngeten mati. Mbak Mimin Mbak Nggih, Apri. pripun? Ini kok pengalaman kula pribadi. Nggih. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Nggih. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Oh, nggih. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Nggih. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak, ibuke Bukesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning rak ngormati Nggih, mrene ngormati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngelengo. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Lah. Anu cara sanggul nggih pun demes. Nggih. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas lho. Kecendaan banget. Nek sing wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendaan. Sing wong ra seneng iki Aku ya gumun lho, Lek. ngerti glora. Gelang awet corona ngantek sakyaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang Kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti ndarani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan Ngeten iki dudu berarti nggone. nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya kok. Kehormatan Nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat koret. nek kalung ngono paribasan digadhekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk apa nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Nepen. Arah nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Heeh. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusuk ning Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Mbak Sing Mimin- ngateke panglipur. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu Pirang kae. tahun kae, Lek? Kae 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh, Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampean ketika ngamen niku lagune napa? ati praktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback dan eling jaman kowe nyambut gawe ning bank.
Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae ndi sing wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, nek kula kalem to. Oh iya. Doel sukanya doel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lihat kening licin lihat body mulus tak tahan lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodho dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono ki terus. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge kok ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi krembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragane. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa to sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngono ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok wis 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora sesuk ora ono rekoso aku meneh. Walah. Lah nggih to ya bener kita saling melengkapi nek salah gebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan abot. Telek. Kangen
bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho. Aku bar disuntik malah rusak awakku. Aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho, Le. Oh ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane enek kumis tipis. Ngono ku ya marake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawange semengkorok. Donya kan nek digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Lho gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino aja. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro, Nggih. bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan. Iya. Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagor-agori. Gumun. Karena pilihane iku. Lah nggih, lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madolke. Besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok, Le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo Mbak Mimin. Tilinganipun Kang. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Timake tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten disinasa penjenengan dosa ning rak mboten nyun sewu wis ora gamang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau benjing munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Au. Kowe iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku. Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapake karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Nggih. Waslah. Semene apa ya? Ya, ya ora apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh. Nafase landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen nek dijokne nyapa? Crimpet-crimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juair kok lek. Pak Juair ya becik. Sesuk ade melu Pak Juair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juair lho. Jangan pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing teten. Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau lek sampun nembang gantian. Nggih. Sing biji ampun jenengan ning Nggih. sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri?
Lah kowe nggawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driyahke iki lho. Waduh, nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek 50.000, dhek sak juta tak nggo apa nek ora 900 tak sumbangke. Paribasan digembel ra mendosol, atau dibuang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Lek? Sebagian. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utanganku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho kupat kapitke. Lah, iya nggih. Ya nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah, Pri, ya Allah. Anu, cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Wayah wengi udan grime sawes-wes. Kempung aku. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk dados.
dina wengi ngenteni balene endah manis sing sempul lewat kembang kangen iki wujud tresnanku Nadyanto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Yaya. Serono Pak Serono. Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek rasane ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan kok Piai ya. kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar, sing wong lantip, sing wong sempati dionceki. Dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. kulite iki jek enom angel dionceki. Iki kok Maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki, diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. lah nek kowe sing dingonokke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alem aku ki. Selama hidup lho rungono wong alem aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri, menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sepenting aku ora masalah goyangi segebo, sepenting aku sex appeal yo. Sing kepir apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah, kae kok lah. Lho. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek apir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek apir kok susu daya ngulon ki. Tak kepruk dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri ngeten. Nggih. Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah, Pak nggih. Joko, nggih. Nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra Oh, ning ngeten nggih. nggadahi swanten ingkang sae. Nggih, nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, monggo. Pengajian lho, Le. Mas, Nggih. dipun caosi kesempatan. Nggih, supados minggah wonten pepanggungan. ngoten Monggo niku. Mas Eko. Ayo, Dek Eko. Nggih, katuran minggah mriki, nggih. Singkir kisik, Nak. Nggih. Diaturake. Deduk. Neneng. Monggo Ananda Eko Marsono mriki.
Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahya. Wah inggih, sampun ngertos kalian kula, Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok, Pak. Waduh, sembah nuwun. Sering mantau teng YouTube. Nggih, sering. Nggih. Nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku rae, Mas. Jenengan sinten to, Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri mestine ya wanodya to penyan menika kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene esuk men blantik wedhus iki. Oh, alah. Nggih, matur sembah nuwun Nggih, penyan Mbak tresno Mimi. budaya. Nggih, menginen mbe ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko pidalem saking pundi? Kula saking cerak mriki mawon, Pundi? saking Doplang. Oh, Ndoplang. Ndoplang. Ndoplang ki Lor Janti. Nggih. Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal no. Ah dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere kok Apri ki laris semen ngendi jebolane ndek pacar tukang son, ndek pacar pengendang jaipong, ndek pacar ngendi ternyata kok campur sari ngendi melu, ndek pacar penggerong. Nah, iki aja pomo menang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Lah sekarang karo Unik galake kok. Dek Eko badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? Napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, apa pepeling. peling? Oh nggih, Kepareng menawi ngoten Bapak. malah trep menika wonten ingkang keparengersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula bala dhewe yang kakung Mbah Umar katur kidalang ing pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing limbukan nyuwun pepeling Slendra Sanga. Inggih. Kalian lagu tawi tembang titipane anak putu pelok barang. Nggih. Menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun. Menika ngersakaken pepeling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko. Nggih. Bawa ya Dek Eko. Nggih, bawa ngidul karo bojone. Walah ndagel lho senengane. Bawa ki yo lah. Rukun Islam kang lima puniki Taslim kan jawab nongke wiwitane. niku sesedeman niku. Oh, ki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesedeman soan berarti jenengan. Mboten kula kok gur tumbas. Oh. Malah Katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima pun niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono luar biasa. Luar biasa. Sae sanget. Sak tembangipun Tembangipun. Nggih. nggih, mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara. Siap.
Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Mugi tansah ginanjar seger waras lan ugi barokah panjang yuswa. Amin. Monggo dados. Wajib dawuhe pangeran salat ati cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Yen wancine padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng